Rezekine sedalan-dalan golek duit sing halal asal cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban. Oh ya. Uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal apa nenteng cukup kanggo sandang lan pangan. Tambal ban Mas Hari. Wah iki rezekine mesti teko. Majedor, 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 dor pecah maneh. Isih isuk rezekine tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal apa dengan cukup kanggo sandang lan pangan. Lu iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib tapi Duit akeh sih. Alhamdulillah. Kerasa apes, wetanku kerasa pranjol. Nasib, nasib. Mitra 89 CS Radio. Majedor, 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 dor noban pecah. Wah iki rezekine mesti teko. Majedor, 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 dor bokonge pecah. Bani Obat dulu pokok. Ini tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Dua
Oke, satu lagu sudah silakan. Oke.